Sini cokot kula. Mati mboten cah digdaya. Mengkeri teng guru. Terus buta kula mondase. Ampun gumujen. Kowe ngemut ndase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing sing terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karu-karuan pendhitane ketoke ringki cilik niku lho, Den. Nek gelem macus ngono teng awake panas kabeh. Awake sapa? Awak kula ora wae Petro. Panas kabeh, ndrodhok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo manungsane? Wedhus. Nganti mlayu kok nyampar sirah. Petro. Wonten dawuh, Den. Mau piye kahanane kok sak penake dhewe. Matur karo turu. Sapenake dhewe. Petro. Terus piye? Matur Ndara Werkudara. Majeng pendhita tuwa digdaya sekti tamta nirbaya wikala. Wah, edan. Munggo gawa plinteng tak plinteng diase. Bulduwer to. Penyakit. Lah kok gajul aku. Iya. Sapa nandur ngunduh le pokoke.